Wah, nang siwir golek. Oh, lah kae wonge. Jaluk pitik. Sek. Weh. Wir. Ngopo ya, Wir? Matani pitik. Karo sapa? Dewe. Yo, pitikmu akeh no, Wir. Oleh-oleh apa? Oleh-oleh untu apa? Biasane nggo kerupuk. Aku mbok njaluk pitike, Wir. Siji tak ingune. Loro ya. Loro. Iya no. Sing gede-gede iki lho. Kuwi. Karo sing kuwi. Hah? Untu. Nggih, yo piye Paling gerto beleh gede. Halah ben engko lak ndodro engko tak balekke. Gampang kok tak kei sing apik. Iya. Kayak sing apik ya apa? Sing genah lho. Lah iya kok apik dadine. Oke, ya. Endi? Goleke sik. Oke, Wir. Yo, dipakani yo men. Endi? Iki. Apa? Iki apik iki. Apa sih? Iki apik iki. Lah, mosok iki? Lah engko diangremi ning omah. Asem ki. Itu iki. Apik iki engko. Panjake iki turunane engko gede. Oh iya. Ya wis nuwun ya, Wir. Ya wis. Tak bali sik. Sesuk nek rene goleh-oleh lho, gau. Iya. Asem. Syukur gak indok. Kon ngangremi lho. Sing ngangremi sapa masa bojoku kan ngangremi indok. Jan iki sesuk meneh golek cara meneh.